Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Ibu dalem pasar. Juga ndi. Nek gak gelem aja pangan. Pagi yang ceria bar dan raketan ora deres. Arep ibu dalem pasar iki soalin diingi prei. Tanya ambek anak susu mangan ini lali di sore orang mangan person sah eh sekali aja agak aku kurang masak sih sama nukai sama jikom jangan noris Lho, segane rambone kok isuk-isuk kok wis mangan bar kondi, Pak. Lagi yo lesu. Dek sore ora mangan kok. Ari yo lesu, guys. Padha klesan isuk-isuk sore padha turu-turu kabar enek wong ngurusi makan. Mangan ambek pete sarapane jambing kuwi. Ari yo mangan. Lha. Lawoe kok tumpuk-tumpuk ta. Yeah. Ger. Akan lawah. Dan ora enak. Mbone. Lah kok tak mboyo akeh kowe ora duwe pangan. Timboyo akeh kowe ora mbok pangan. Gak ri sik akeh aja. Boleh mau sekutu ada kok. Boleh deh. Kau orang di sekolah. Anak boleh. Kerupuk
Aris yo lesu nek sore ra mangan. Kompor iki kan. Iyo. Ngarep iyo. Yes. Yes. Wala pa mo naloni. Okay guys, pay budal ng pasar mali. Oke pemirsa ya, tak budalin pasar ini. Kayaknya Pak E langsung makan pitik. Setelah awan kok anu udah budal. Soal usumnya udan-udan. Kok ini cekat-cekat kan ya, udah sore iso mulai. Mataku loro ke, kena sambar motor abang. Kayak kowe iki delok iki. Iya le. Abang. Oke, bos. Pulang. Mae wangi le. Anak kurang nangis nggak masuk. Terus orang panik orang.
Oke, guys. Selasa bikin. Oke, selesai guys. Bar. Rampung. Yes. Oke pemirsa, tak cukup semene ya kontennya dina iki ya nek esuk-esuk padha lesu. Soale bengi ana sing padha mangan. Dijarak dhewe sorente bar isa wis turu. Oke aja lali didelok, di-like, di-komen, di-share ning akeh YouTube-e maknya. Muga-muga berkah barokah ya guys ya Allah wis 3 wulan. Alah, wis ra apa-apa disyukuri ae. Sing penting awake seger waras, rezeki lancar, ora sah ono, ora sah ini. Rasa nuruti ngene kadang-kadang wis ora penting sing penting mergawi ya lancar Gusti Allah ngijabahi ngekek rezeki ora sah milik balane wong sing penting sak entuke dhewe. Oke, terima kasih semuanya sing telah nonton. Tak dongak-dongakno wae seger waras panjang umur luar negeri maupun di dalam negeri, luar kota maupun di dalam kota semuanya. Oke ya pemirsa, iki pancen mergawi iki aku tak mergawi mumpung isuk ndang mangkat. Mumpung nek ndang mangkat kan yo cepet mulih ngono, soale wayahe wis udan-udanan dodol rupuk nek udan ku ya dadi wedinan. Oke wis ngono ae ya, wis aku tak mergawi iki enek bayem. Ada bayem dikasih Mak Sunti. Belanjaku tahu kan deh, khusus sapi jagung lewa baju kaya esok baju juga melok pagi oke ya toto ini sambelnya mateng. Sambal telo, sambal kacang ya tarik budanya. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam.